Sugeng para kadang pepanggihan malih kaliyan kula ing pamulangan aksara swara. Aksara swara utama dipun ginakaken kangge nyerat swara ingkang dados wanda. Aksara swara dipun ginakaken kangge nyethakaken pakecapan kados tembung-tembung abasa manca. Mliginipun kangge nyerat asma diri lan papan. Wonten tuladanipun aji menika dipun serat mawi aksara swara A supados mbedakaken kangge nyerat haji. Ayu dados hayo, amil dados hamil, ayam dados hayam. Menika tembung-tembung ingkang gadah teges beda pramila boten diserat mawi aksara ha nanging ngginakaken aksara swara A. Aksara swara saged dipun dadosaken pasangan. Aksara swara boten saged dipun paringi sandangan swara. Aksara swara saged dipun paringi sandangan panyegek wanda ingkang awujud wignan, layar lan cecak. Aksara swara piyambak kaperang dados 3 jinis. Inggih menika aksara swara utama, aksara swara mandiri lan aksara swara dirga. Menika aksara swara utama tuladanipun A. Aksara pokokipun A pasanganipun kados mekaten, JGST kados mekaten, PUCL kados mekaten. Seratan malih dados aksara pokok Abdul menawi dados pasangan ngajak Abdul wonten ing sangandhap aksara ingkang dipun pasangi. I menika pasanganipun kados mekaten I. Lajeng menawi dados aksara pokok impor menawi dados pasangan pajak impor menika U aksara pasanganipun kados mekaten. Umroh menawi dados pasangan dados ngajak umroh wonten ing sangandhap aksara ingkang dipun pasangi. Lajeng menika E utawi menika ingkang nggih. Elektrik menika bis elektrik menika menawi dados pasangan. Orange oranye menika cat oranye ki sami. Salajengipun aksara swara utama uga dipun ginakaken nalika wonten tembung kang ngemu satunggaling wanda ingkang dipun wiwiti mawi aksara swara. Mliginipun abasa manca. Ejanatanipun dinas kebudayaan. Menawi dipun eja dinas kebudayaan. Pramila seratanipun dinas kebudayaan. Merga menika dados aksara ingkang ngajeng. Nggih. Kintenipun cekap semanten andharan ngingi pamulangan aksara swara pepanggihan malih benjing ing pamulangan aksara sanesipun. Salam aksara Jawa Hanjayeng Bawana. Matur nuwun.